kedatonan Selalu
tenan ora adoh saka kakange ya, Nduk. Iya. Wah, jan kepenak tenan. Iya. Nduk, anakku genduk limbo. Iya, ana dawuh mopo yo? Mandeg dhisik ya, Nduk. Iya, Yung, iya. Iki ngene ya, Nduk, sadurunge mengko awake dhewe ngaturake suka parisuka. Konjuk para pinisepuh sesepuh hadi sepuh para kadang-kadang warga Agung ana ing dukuh. Ya ana dusun Getas Desa Termas kene Kecamatan Karangrayung, Nduk. Iya, Yung, iya. Iki ana ing bengi iki ora ana liya awake dhewe luwih dhisik unjuk syukur kelawan Gusti Kang Akarya jagat kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Oh, ngono ya, Yung. Iya. Sabab apa, Nduk, ana bengi iki panjenengane Songsong Agung, panjenengane kang ngasta ana ing Desa Termas. Ya kuwi panjenenganipun Bapak Haji Niti. Lumantar panjenengane Bapak Kadus, ya kuwi Bapak Kadus Mujiya. Ana kalungguhan wektu bengi iki ya, Nduk, ya kuwi bebarengan kelawan masyarakat ana ing dukuh Getas kene panjenenganipun Bapak Mujiya. Ya kuwi ngawontenaken tasakuran sedekah bumi. Tasakuran sedekah bumi. Iya, Nduk, iya. Tasakuran sedekah bumi kuwi ya, Nduk, minangka pratandha rasa syukure Songsong Agung kang asta ning dukuh Getas kene lan warga Agung ana ing dukuh Getas kene. Iya. Sawarsa kang kepungkur nggone olah tetanen mardi bumi siti sawah lan pategalan. Iya. Kang wis ditanduri ditanemi wiji arupa pari palawija pala kapendhem. Pala gumandul pala kasimpar juwawut lan sak manunggalane bisa tuwuh awe matikel-tikel adoh saka panggoda pangrencana. Arupama tetanduran kayata tikus mreng sangit, pathek lingsan bonupas lan sak liya-liyane. Oh iya, Yang, iya. Uga diaturke panuwun kelawan Gusti Kang Akarya jagat lumantar sendang kene sing wis paring banyu utawa toya sing ora kendhat ya, Nduk. Oh ngono. Tumanduk kelawan warga Agung ana ing dukuh Getas kene Desa Termas. Oh iya, Yang, iya. Uga kasuwun, Nduk, marang Gusti Kang Akarya jagat samarsa kang bakal maksana uga sakteruse kang tanem tuwuh kang mapan ana ing Desa Termas dukuh Getas kene kang tanem tuwuh kang mapan ana ing kene tinebena saka sakabehing sengkala arupama tetanduran cinaketna ing kabejan loh tulus kang tinandur dadi jinawi bisa murakabi bebasan widodo kang jinangka rahayu kang tinuju lestari kang kesti jumbuh kang ginayuh ya, Nduk. Iya, Yung, iya. Uga kasuwun lan panjenengane Songsong Agung kang asta ning dukuh Getas kene bebarengan kelan warga Agung ana ing dukuh Getas kene ya, Nduk, panjenengane kang asta panjenenganipun Bapak Kadus tetepo antuk wahyuning ilahi wujud kanugrahan tansah nyanding marang katentreman karukunan kabagyan lan kamulyan uga tansah murah sandang murah pangan dadya desa dadya dukuh ingkang prasasat baldatun thayyibatun warabun gopur Allahumma. Alhamdulillah iki kaki danyang nyai danyang kasuwun berkah lan pangestune nggone awake dhewe makarya muga-muga nggone awake dhewe makarya pinaringan slamet raharja rahayu ora ana alangan satunggal apa-apa ya, Nduk. Iya, kabeh mau kasuwunaken kelawan Gusti Kang Maha Kawasa. Iya, Yung, iya. Lan muga-muga ya, Nduk, iki melu ndedonga. Iya, Yung, iya. Muga-muga iki panjenengane Bapak Kades kang asta ana ing Desa Termas kene panjenenganipun Bapak Haji Niti. Wah, alhamdulillah mau sore aku ya sowan kabehantara ana dalemipun Bapak Haji Niti. Wah, alhamdulillah, Nduk, bisa ketemu. Melu ndedonga ya, Nduk, muga-muga panjenengane Songsong Agung
kang asta ning desa Termas kene uga panjenengane Bapa Kadus lan sakwargane muga-muga panjenengane Bapa kang momong ana ing warga desa Termas duka getas kene tetepo dirgahayu dirgaya suwa panjang umur ya sing momong ya sing dimong lho. Iya yang iya. Ya. Ora kok aku ngalembono lho, Nduk. Iya. Sak suwene kasta panjenengane Songsong Agung Dukuhan ya dusun getas kene panjenenganipun Bapa Mujiya. Oh ngono. Pancen pendak marsa tetepo ana ing wulan apit iki panjenengane bebarengan kelan wargane tetep budidaya nglestarekake budaya Jawa khususé wayang kulit, Nduk. Oh ngono ya. Pendak apitan, Nduk. Ngono ya ya. Iya yung banget panarimaku yung dene panjenengane Bapa Kadus isih tresnani marang awake dhewe sakadang ya yung. Iya iki awake dhewe sakadang isih tinresnanan kelawan para kadang dukuh getas kene. Lan tak aturake uga kelawan bapak-bapak perangkat desa, bapak-bapak lembaga desa, uga tokoh masyarakat dan panitia juga tidak lupa semua lapisan masyarakat wonten ing desa Termas dukuh getas kene. Oh iya yang iya. Nduk, anakku Limbo. Iya. Aja mok pol-pol ke sesuk ki ana neh. Kupingku gudeg nek ora tak banterke ya aku ora krungu. Iya. Kang asta ana ing dukuh utawa dusun getas kene panjenengane sapa yung? Panjenenganipun Bapa Kadus Mujiya. Bapa Kadus Mujiya. Iya. Asma Kinarya Japa, asma Kinarya Japa. Kowe ngerti werdine utawa makna ta artine panjenenganipun Bapa Mujiya ngerti no? Bapa Mujiya terdiri dari 3 suku kata. 3 suku kata Mujiya mu tegese musyawarah mufakat adalah dasar bagi Bapa Kadus Mujiya dalam mengambil kebijakan dengan sepakat pada hari yang ditunggu-tunggu ini. Ya. Mantap. Kepala dusun, perangkat desa, lembaga desa, tokoh masyarakat dan didukung semua lapisan masyarakat telah bersatu padu dalam acara sedekah bumi. Ya. Seraya mengucap dan mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Semoga dukuh getas desa Termas tetap dalam lindungannya menjadi desa dan masyarakat yang adem, ayem, tentrem, gemah, ripah, loh jinawi, kerto, toto, lanara, harjo, murah sandang, murah pangan, dijauhkan dari segala mara bahaya dan bencana, didekatkan dengan rezeki yang banyak melimpah ruah dan dipermudah di segala urusan. Baldatun thayyibatun warupun gopur Allahumma amin. Ya iki mengmailu ndedonga. Ya yang iya. Ji tegese jiwa besar dari seorang pemimpin atau pangarso. Ya. Adalah idaman warga masyarakat dusun getas desa Termas yang selalu mengupayakan dengan kuat dalam melaksanakan visi dan misi kepala desa yang dibantu oleh beliau Bapa Kadus Mujiya untuk mengupayakan dalam melaksanakan arah dan tujuan yang jelas dalam menjalankan visi dan misi sebagai kades tadi di desa Termas dusun getas terbukti sampai saat ini. Panjenenganipun Bapa Kades dan Bapa Kadus dalam memimpin dukuh dan desa dalam kondisi aman, tentram, damai, harmonis, humanis,
harmoni, toleran dan kebersamaan dalam bingkai persatuan dan kesatuan NKRI. Ya, luar biasa Nduk. Ya, apa capaian dari panjenenganipun Bobo Kades dan Bobo Kadus Yoyong? Cetha, capaian dari Bobo Kades dan Bobo Kadus real. Iya, secara fisik pembangunan infrastruktur di semua jalan-jalan desa, di desa Termas Dukuh Getas, jalan utama, jalan protokol, jalan kampung-kampung, jalan lorong-lorong, jalan gang-gang, bahkan jalur kecil-kecil sudah dicor semua, termasuk jalan tikus ya sudah dicor. Tidak lupa juga sudah tercor yaitu dalan bocah. Jadi dalan bocah kabeh iki ya wis dicor kabeh. Iya no, tercor semua. Ya. Sedaya kontrol cobi Mas, disangke Mas. Wah. Iya. Di bidang pemerintahan dalam pelaksanaan dan implementasi dari perundang-undangan pemerintah berjalan dengan lancar dan baik, juga perihal administrasi desa berjalan dengan tertib dan selalu prima dalam pelayanan masyarakat panjenenganipun Bobo Kades dan Bobo Kadus. Ya. Terus di bidang sosial kemasyarakatan terlaksananya program-program kegiatan soskem, tegese sosial kemasyarakatan, kayata pembangunan akhlak budi pekerti, mental juga spiritual, juga dengan baik, berjalan dengan baik dan tidak ketinggalan bentuk kepedulian terhadap kearifan lokal, seni dan budaya, tetap dan sangat diperhatikan oleh beliau Bobo Kadus Getas. Ya, luar biasa Yoyong. Lanjut, akses bantuan dari pemerintah pusat, provinsi dan daerah sangat-sangat diupayakan oleh beliau Bobo Kades juga Bobo Kadus. Terbukti sudah banyak terrealisasi, contoh RTLH. RTLH ki apa? Rumah tidak layak huni. Terus PKH, BNPT, BLT, beasiswa kis lanjut usia, juga di bidang lainnya. Ya, usulan saka masyarakat. Nuwun sewu Pak Lurah, Pak Kadus, menawi saged PKH menika 2 minggu medal sepisan. Ya. Ya mung usulan kok ya. Di bidang pemerintahan, tertib dalam pelaksanaan dan implementasi dari peraturan perundang-undangan yang berlaku, juga terkait administrasinya rapi dengan berjalan lancar, tertib, terbuka dan tertata. Ya, iya. Support di bidang lainnya. Kayata bantuan di TK, SD, Madin, Masjid, Musola, Gereja, TPQ, PPK, Posyandu, RT, RW, Hansip dan Karang Taruna. Juga tidak lupa fakir miskin, yatim piatu dan kaum duafa tetap terpikirkan sesuai dengan keuangan desa Termas. Ya. Terakhir yo utawa ya. Ya, tegesi upaya untuk mencapai persatuan dan kesatuan desa Termas Dukuh Getas. Panjenengan dengan dasar watak Bobo Kadus, santun, ramah, nasionalis, religius, gotong royong dan kebersamaan, juga tidak kurang beliau mempunyai pondasi yang kuat. Ya, panjenenganipun Bobo Lurah dan Bobo Kadus. Pondasine nduk. 1 kredibilitasnya, 2 akuntabel, integritas, kapabilitas dan komprehensif dalam membawa desa Termas dan Dukuh Getas dari yang maju menjadi semakin maju. Wah.
iya. Wah alhamdulillah. Luar biasa. Iya luar biasa. Nduk, ana dawuh mopo yo? Iki awake dhewe kadhawuhan panjenenganipun bapa kadus. Iya. Iki nggone awake dhewe makarya mapan ana ing punden utawa sendang getas kene. Iya. Ya muga-muga sak samudayane kabeh antuk berkah Gusti kang ngakarya jagat pinaringan rahayu lan lancar samudayane ya, Nduk. Iya, iya. Ya. Ya iki awake dhewe sowan ngabantara Rajen, awake dhewe dikanteni pesinden cacah ana 5. Lan iki uga ana pelawake utawa bintang tamu dagelan. Yo diaturi munggah bisa guyon bebarengan ya, Nduk. Iya. Iki tembang utawa lagune apa? Kae lho, Nduk, aku seneng sing budaya ngono kae. Ana tembang kok lagu kok budaya. Kae lho. Mas aja desa agoi ngono kae. Dipleroki ya. Ya dados, Cok.